mungkin lagi terpukau menikmati persembahan Nirwana Mandala bersama Nunung Alfi. Iya, kesuwun Kang MC, keluarga saking mempelai wanita Mbak Puput, sarang keluarga saking Mas Anang. Siap-siap temo, monggo. Monggo para naga ya, dung jreng. Nayaga. Ayo, nayaga. Gaya-gaya. Lelah lo masih yang gue nek. Ya, hadirin handai tolan semuanya, mohon disaksikan pelaksanaan acara temo dimulai dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Kami okay. Buka. Satu tembang yang sangat melegenda, pengantin baru untuk mengiringi nuansa romantisme Ak Hanan bersama Nok Puput yang bersanding Mbak Raja dan Ratu. Sekali lagi kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Yuk, silakan. Keluarga dari Mbak Puput, Ibu Eci, Bapak Udin, silakan. Pantes di sawang, wadon lan lanang, si pengantin, manis besem ya yuk Puput. Mas Jamal, silakan Mas Jamal. Somai anak gawe gawe bunga, anak gawe gawe bunga. Manja dene yen laku si mama haji iring-iringan. Mas Jamal Semangga kulaturi mimi ajarung sari ngaturi si mama haji mubarok demo pengantin Mas Anan minangka pengantin lanang Mas Anan sayang mama haji mubarok mama haji sayang mama haji mubarok. Ganing warase ora tega ning larane kang kajurit kini aja umsina ora tega mamaji manipatine aduh mama goyang-goyang teh sing ditembangi mama haji mubarok mama tuan rumah sing hormati majikan nom majikan nom. Yayu pengantin Mas Puput dewek Mama Haji Mubarok Mama Haji Mubarok Yayu Puput Mimi Ajarum Sari Mas Anan sayang Lagi Abang Kuning Anggoni Mimi Haji Mimi Abangan Mimi Ajarum Jamu barong, Mimi Hajarum, sing paling emang. Godong murak sing ngepanget, pengantin lanang dikit ah. Mandana pemasanan gagas, ningat nine. Mas Anan, melolong matamu nangan, sekecap di bisa ngucap. Ya yuk pupu, sing paling ayu.
Haji Mubarok sarang keluarga besane kadik nya jarung. Mubarok aja dikantongi aduh Mimi Ajiru iha Mimi Ajiru sing paling iya amben-amben kayunan sama sana ayu puput sing paling ayu dewek bidadari ya wong badak no puput ya ayu puput masanan sayang keluarga besan daun tepang nembang ewis keliwat Mimi Aji besan Mama Aji besan nok anggi ya ayu pengantin aja digawa balik maning kone pada bosok titik nama.